nggonku ngenteni tekamu ana ing bengawan sore kene. Jebul kok ora teko-teko. Jane sliramu ana ngendi to Kang Mas? Dek. Dek. Kang Mas. Aku ana kene lho. Wis suwe ora ketemu sliramu lho. Kaya ngene iki rasane. Ini, Dek. Pripun Kang Mas? Sawise aku ketemu sliramu, Nggih. yo tak suwun iki sliramu aja cidra ing janji. Uga aja mung kandhek ing pangucap. Jebul amung lamis wae. Kula mboten lamis lho Kang Mas. Kaya ngono. Nggih, sejatine kula niki nahan rindu. Iya. Percaya. Jadi, orang mung sliramu wae janjane. Pripun? Aku tak kondo ya. Nggih. Aku ki jane ya kangen sliramu. Ayo tenan, kangen tenan. Kok nyatane ana papan kene. Walah yo tenan to, kangen tenan. Kandamu sahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu sahayu sayang guyu gantung aneh pojokan kae wae Yung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kandung enteke sawah enteke kampung ayo
bade